Masuk. Piyeng. Yo ngene iki nek sore. Sesek gosek, amit-amit. Iya sih. Ora penang desa lek nyancar ribet ya ngene iki dah. Eh. Ngono. Yo alo, sepeda santai, yo sepedane sing numpak aku oke ra, eh. Tiang dusun, tiang dusun. Iyalah, lu ini oke, Rek. Ora masuk. Enak sirah. Lu. Hei, nabrak, nabrak. Tiba, iya, mati bo. Boh, Rara, tiba aku. Tiba, mas. Wah, Pak. Boh, Rara. Orang ada deh. Ini malah, aduh, malah acur kafe. Ayah. Ya, ayo. Ini tak gawak, no? Mas. Apa? Nganu Mas. Petengku mules. Geno. Mules kok geno. Lah kapan iso nang kono? Enggak tak balik ayahku. Lah aku. Iki terusno dhewe rono. Kowe ora balike? Ora, wis go. Tak tinggal tenan. Tenan wis go, ro santai ae. Wah, aku nang Sydney ku apal barang dhek. Sini. Sydney. Yo wis ae. Wis ya. Tak tinggal tenan lho. Tinggal tenan. Ora tau jawab apa aku. Tunggu mules. Yo. Tinggal. Bisa aku. Yo. Ya Mas, hati-hati Mas ya. Aku boleh sih. Yo. Goblok, dia kali aku kilek. Endi mau Mbak? Dik. Awakmu wong kene? Nggih. Asli? Asli lho, Mas. Ora gawenan dhewe. Gawenan Cina, piye? Masak gawenan Cina kok muning ngene lho, Dik. Gawenan Jawa iki, Mas. Masak Jawa lho, Dik. Jawa kok ngene? Ya original lah Mas, Jawa iki. Iki Mas apa, Dek? Oma ibuku. Oma ibu em. Atas namane? Atas nama ibuku to ya. Oh, ngono. Kenalan wae nek ngono. Ayo, Mas. Ayo. Pinggir sono yuk. Oleh. Semoga. Tak gendeng wae ya, ben gak ucul. Sik. Mau tadi sentuh uang aneh sih mang piye lah ngapain ngasuh kok awak dewi siapa yang ngasuh teh mang ketemu jare ki kangane Marco Hotel wangi lengono wah yo teh mata tinggal dewian mang aku piye gimang ya Allah goblok ini ngusung balik pora masa buah bodo amat ah lah yang gue bable ngono kok iso ben gue corong orang balik. Berarti terno wong ndak ben aku. Ah, piye lah wong iku. Jenenge mang sapa ya? Nodo ya nodo. Nodo wangi lho. Duh. Kotong. La ilaha illallah malah mang jebule ro ngasu ki mang. Kakan padun. Wah yo bar kok iso seneni mak ya aku iki kok walah. Mending gebetnya dan tak isi ini ya emang aduh niatnya ngasuh matekan dindi piye lah tak isi nanya payah lah wiswi neng kene ya aku yus kecilek loh Mas. Oh, masuk kecilek aku lagi neng kene ya sampean mau ngedita aku iku wong kono tapi yuk kadang neng kene kadang neng kono. Angil le? Ya angil, makane. Kayak wong wedok aku rada angil. Kowe angil gak? Kowe angil apa gak? Aku cah gampangan. Aku cah nriman kok, Mas. Oh, nriman. Wis. Aku seneng nek entuk cah nriman. Bapak ibu nek omah? Nek omah. Lagi ngopo bapak ibu?
Mon gak usah digantangi, gak usah diundang ke. Kok malah rene ganggu engko. Wes iki mau aku mbek kowe wae. Ya meh piye? Meh piye? Aku asine mang ku kudu mlaku-mlaku. Cuma gak eneng kancane. Lah iku mang linggih ning kono ana bedhes liwati malah kon gowo ben. Apa mang gembet aku. Oh. Ya tok enak mlaku mbek wong lanang iki gak enak. Pengen mlaku mbek kowe wae. Oleh ra? Aduh, ana gemas aku dak izin ngene iki malah. Kok izin gone nek disi kok karo aku kok ya izin. Aja guyang-guyu ta. Sing keringetan perutus aku. Iya, Mas. Ya Allah. Ya sampean manggone nang ndi, Mas? Manggulku cerak kok gak ado-ado. Nek endi to? Cerak mbek awakmu, kene kono. Aja guyu ta. Alah, aja ngono kok, Mas. Ngomong-ngomong ngene wae. Piye? Ini lho, Dek. Aku pengen luwih cerak mbek awakmu. Lho iki wis cedek ngene lho, Mas. Dudu fisike, Dek. Oh. Nek yeah. So sing liyane. Oleh rak njaluk ya. Oleh gak ya? Oleh lah. Masak kue manis cantik ngono gak oleh sih. Tapi aja dadi boyo ya, Mas. Insya Allah. Aku kulino dadi kucing gak pernah dadi boyo. Mas. Makasih ya. Sama-sama. Aku oleh njaluk tolong. Piye? Tapi iso ora? Yo. Insya Allah. Apa tapi? Gampang kok, kamu masih bisa. Aku kan laki nih, gini. Aku rarti jalan mulai. Ya terus, Pie? Ya, aku takut balik. Ya, biasa ya, gak apa-apa. Ayo. Gendeng oleh. Buat halal ke apa, oke? Halal ke mau masalah waktu, kok. Oh, mana, Mas? Gak apa-apa. Bismillah ya. Bismillah. Halal. Alon-alon. Yang penting halal. Iya, sayang, Mas. Kok kerja nek mbak? Nek Pati, Mas. Pati ini? Nek Pati kota. Nek apa? Pabrik? Swalayan? Nek depan SMP 3. SMP 3 itu di? US. Enggak boleh di SMP 3 itu di. Depannya pas. Alah, rasanya boleh ya. Aku maksudnya cerdak enak, aku tidak boleh. Wah, iki engko nek diterno tekan omah, roh nek aku dulure Markutel bober mesti ngisini banget ya, masa ya. Roh nek aku dulure Markutel gak ngisini sini. Aduh. Dek. Kok ngamun apa kok menengan? Gak aku nek apa. Ora, aku nek cedak wong ayu iku ancen koyo ngene kok. Rada grogi piye ngono lho. Tak kira ning kesambet. Ora, aku lho ono montor nggih. Ngono. Ya ayo. Enggak usah terke nang kene wae. Emang panggonmu nek di Mas? Ku lho aku omahku mrono wis becerak kok. Yakin? Yakin gak apa-apa. Kowe wani balik dhewe. Gak apa-apa. Mun kowe gak wani tak terke nah. Engko kan aku gak roh balik aku ternere nenah. Aduh, gak apa-apa, gak apa-apa. Temenan ya. Temenan? Wani balik dhewe? Wani, Mas. Salim sih. Hati-hati ya Dik nek balik. Nggih, Mas. Engko ketemu meneh. Ya. Ya. Piye ta iki? Abane sepengin cerak mbek awakmu. Ah. Aku pengen aja. Sesok meh. Ya wis lah. Siap. Hati-hati ya. Oke. Okay. Wah. Awak njak penak iki. Wah, penting nurut karo wong tuwa, wayahe ngisini gebet wayahe ngasu, wayahe mergae-mergae, wayahe dolanan-dolanan. Dadi awake iso ngatur waktu, wah iso meminit waktu dengan baik dan benar, omongane ngono. Wis ngene iki. Wong Jawa wis ngene iki. Wayahe ngasu-ngasu. Walah, sumure agung. Sumure agung iki, wah lumayan. Sik. Aku ndek kanca Agung. Dia ngomongnya ngene. Lek sumure Agung sat. Wah pusing aku malah iso sumure Agung sat. Kalah. Mbah-mbah pusing aku malah. Ndek kanca Agung. Kondo diomongi lek. Kalo lek sumure Agung sat ah, mbah malah angel malah. Gung Agung.
malah rotok ndak penak ya. Piye iki? Los. Piye iki lah tampare lah. Tampare iki piye? Gubel. Malah lali corong. Ndak bleber iki malah. Malah bleber iki kok bleber. Pusing aku iki. Cemplong malah harus ditutup. Ngene, sore. Ngene, Pak. Aduh, ra iso, Pak. Wah, ra iso iki. Bos, langsung los. Cukup, balik. Ini panggilan dia aneh. Panggilan dia ramung ngasuh tok. Tanahnya nih, itu nih, lebok no. Gua muka hutan, gua bengi, ben sumure agung-agung. Ngono maksudnya gua sumure agung iku agung ngono lho, ora sumare agung sat ngono maksudnya ngono maksudku. Wah, pusing aku. Mbah, ruwet. Ngono sumare agung sat, ngono sumare agung tapi sat ngono lho, pusing ra kowe. Iya, pusing. Panase ngene cah. Rambutku dawa. Ketok. Aduh, gigi sesok potong. Cukup ah. Mantuk. Aduh. kosong lah piye iki Mang. Yo ana tragedi. Aduh. Ah. Gusti mau iso ngetrail iki Mang piye lah. Aduh. Sikilku yo marah. Aduh piye iki aja tatu iki. Tatu mung nang ati tok jono sikil iki. Aduh. Halah nalene nah. Wis tuntun aku. Podho mae aku alah ngene kok. Ndak penak awakku. Piye le? Yo rekasane ngene lho. Halah. Gusti sok. Sikil ka. Wah. Ora kok ngomong malah kok ngene. Boh, mumpuk iso dadi wong sing kepenak uripe, nek udur koso sik ngene iki. Trimo apanane. Ah. Ya lah, ya malas. Yo. Rekoso.
tiba barang emang tragedi piye lah. Kok ngene kok piye micetno iki malah ya Allah ya Allah. Thank you.